Surya Budaya Sepopo. Sepopo. Ibu bener berkata para putra ingkang mijil saking Padepokan Surya Budaya ingkang hangataraken arah-arahan wadya bala saking Praja Bamparaning Hanegeh Wana Raga ingkang sadya hanrasa busana kaprajuritan kanthi kategas rompel tegas berdinas wadya bala Surya Budaya ingkang hadharaken titahipun Sang Nata Prabu Ganasewandana. Jos. Lolo. Ladala. As. Heya. Hera. Hera. Warogo Rogo songo sedulur abadi as lo we la tala ha as heya wala tala yo tos lolo yo tos was lu la tala hera hera ketebang tidak kewadya bala Sang Nata Prabu Ganasewandana ingkang samya lumarak sowan ambata rupa candrane tumuju ing alun-alun Kediri kang den sedya hamba yang diaku sapa kang jejuluk Dewi Sangga Langit Ladala Selaut cah bagus tak senggai Ladala Yoi Jos Lolo Yoi Ladala Lo Kalea candrane Dene Prakadang putra hei ha hei waladala hei oh hei as
Ilu Hera Hera Lolo Jos Lolo Latala Was Hera Hera Hey, Lord, was, hey, Latala, hey, was, hey, wa, Lord, hey, was, hey, Allah. La tala. Hey. Lolo. Yoi. Jos. Yoi. La tala. Hayya. Hera. Hera. Kasaru Prapanyo Kasaru Prapanyo tindaknya Wadyabala Wadyabala Surya Budaya ingkang mijil saking Padepokan Surya Budaya anggabaraken arak-arakan Wadyabala Wadyabala Sang Nata Prabu Klana Sewandana saking Praja Ludaya saking Praja Panaraga. Kasaru Prapanyo tindaknya Wadyabala banterangin kang den pinggal dening Ratu Jaleng Sregi. Sumorot cahyane saking Madrawa Cinandra kadya wong ayu kang jejuluk Dewi. Dewi Kirana. Was Ilu Latala. Ayo, halo, halo. Kasaru Prapanyo tindaknya Wadyabala Jaleng Sregi kang samya hangreksa Panjalu kakang bekal ambekal lampahnya Wadyabala bantarangin anegi saking Praja Panaraga. Ambekal lampahnya Wadyabala bantarangin ing leladan wana Lirbaya wana kang jejuluk Alas Wirgedhe Baya Pangewu. As Allah Kasaru Prapanyo tindaknya Jaleng Sregi Cinandra saking Madrawa Cinandra kadya Dewi Devaya Dewa. Kasaru Prapanyo tindaknya Ratu Jaleng Sregi. Ratu Jaleng Sregi kang mijil saking Panjalu kang hambekal lampahnya Wadyabala bantarangin Cumlorot Abyar Cumlorot tindaknya
Ratu Jaleng Segi kang jejuluk Dewi Deca. Hei ho hei as beladalah. Yang kita tunggu-tunggu sekalian ada Deca as. Hei oh hei beladalah. Sang Bapa Sigranata baris nyawiji kumala damya pragut pinarung keprak wata agati kumalar ngepai sorak nyogumuru. Pelakona tawa ujatranipun dening para kadang para putra ingkang miyos saking Padepokan Surya Budaya. Ledang-ledang saka kulon mangetan parane wadya bala bantarangin kang sanga tumuju ing Kadipaten Kediri kang den begal dening Ratu Jaleng Sregi sawadya balane ing laladan wana Nirbaya kang pungkasane tanding yuda. Wewasana para tamtama para waraga Surya Budaya sami lumaksana magita kita ing baris. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Siap.
Surya Budi 1999 Jos oh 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 yo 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 lo lo oh oh yo Jos telah kalau tahu kita Dewa Diopolo ingkang miyos saking Padepokan Surya Budaya ingkang ngambaraken ara-araan Wadyabala Sang Nata Prabu Klana Sewandara saking Praja Batarake kang dibegal dening Ratu Cening Sregi Sawadya balane ing Ladan Wana Lirbaya. Mugi kita sakadang Surya Budaya yo tambahi pangestu. Mugi anggenipun paring panglipur Purwa Madyan Wasana jumbuh kang kinayuh sembodo kang sinedya rahayu kang samya pinuju. Mugi-mugi
sak paripurnanipun pagleren mugi warga Kadipaten Trenggalek tansah ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kerta lan raharja baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sepeda malih bila kita sakadang nyuwun tampi pangestu nyuwun tampi pangestu mugi purwa madya wasana kita sakadang tidak bela saking palawita rencana. Sepeda malih sugeng pitara sugeng ngemirsani kantos tadi toto paripurnanipun pagen nuwun nuwun. Dasaru prapanjala tindak wadya bala bantarangin kang den begal dening Ratu Jaleng Sregi sak wadya balane. Was ingkang sami tanding yuda ing Mana Rebaya abyor bumnebyar candraning saking Mandrawa Cinandra kadya sumunaring surya budaya surya budaya Kasar Prapanya tindak yo wadya batarangin woi sapa wani alang-alangi wadya bala batarangin bakal tak gawe sungsang bawana balik bakal tak rucah-rucah legane atiku. Awas lah wah bangsat keparat wadya bala batarangin bakal mundur sak jangkah. Jaleng Sregi waspada lo wadya bala batarangin bakal mundur sak jangkah. Sak pecak ra bakal mangu Jaleng Sregi. Adepono wadya bala batarangin was Allah wow rar as Jaleng Sregi ojo kegeden sumpar Jaleng Sregi
sumbar muka joro-joro langit kadya tedas tatan tedas tatan tedas sisane grito as la ruh la telah as la ha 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 Surya Lele wah ha ha Kasaru Prapanyo tindak nyawadya bala bantarangin kang den begal dening Ratu Jeleng Sregi Sakwadya Balani. Pas. Halo. Pas. Wadya bala bantarangin rakena tak iman-iman. Wadya bala klana siwandana rakena tak iman-iman rakena tak sira sawadya balamu bakal tak gawe sungsang bawana balik. Wadya bala bantarangin rakena sabar-sabari. Ora kena tak iman-iman. Wadya bala bakal ngadepi bebaya. Sira sawadya balamu bakal tak gawe sungsang bawana balik. Sirna lelayu. Sirna lelayu. Wah As ayo la ha hey la ta wadya bala bantarangin bakal ngadepi bebaya rawuhipun Eyang Celeng Sregi. Wayo elo as heya hey hello wow rar Kasaru Prapanyo hey oh as la telah allo ayo allo Wadya bala bantarangin bakal ngadepi bebaya rawuhipun Eyang Celeng Sregi. Eyang Celeng Sregi egal sekar saking papan dunung panjenengan Eyang. Sumiling taico
bocah angon penekno limbing kuwi lunyu-lunyu penekno nganggo baso dodo tiro dodo tiro kumintir badahing pinggir temono crumatono kanggo sepok mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah hiyo Eyang Celeng Srenggi Sirolah Zatolah Sifatullah Sirolah Zatolah sifat langgeng datan kena uwah Eyang Celeng Srenggi tak jaluk tekamu yo Eyang Celeng Srenggi enggal mancing ing jiwa mancing ing badan ingsun mancing Eyang Celeng Srenggi wilujeng rawuh ing papan pagelaran aku Eyang wilujeng rawuh Eyang Celeng Srenggi dodo tiro kumintir bedahing pinggir tomono trumatono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulan wilujeng rawuh Eyang Celeng Srenggi mumpung jembar kalangane ya surah hiyo mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane Eyang Celeng Srenggi ya surah wilujeng rawuh Eyang Celeng Srenggi Adya bala Batarangin bakal tagawe sungsang Brahmana lan
segenap keluarga besar Surya Budaya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Rar hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh. Surya Lele, Rasurya Alko, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Rogo Songola Songo Surya Budaya Rasurya Ralego Allo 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 Surya Budaya